Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri aynil wujud wa aslin nuri kulli mawjud sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin al-Mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syakiyin wa mas'ud amma ba'du. Poro habaib, poro kiai, poro alim ulama, poro kasepuhan ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon. Wabil khusus Janabil Karim Ibnil Karim Syekhina Kiai Maimun Zubair atallahu umrahu wa adama sawabi ghaniamhi alaih. Habib Alwi bin Hasan Al Idrus, Habib Hasan bin Abdurrahman Al Jufri dan para habaib sanesipun ingkang kula hormati, keluarga besar almarhum birahmatil hayyil qayyum Simbah Kiai Munawar Halil ingkang kula tresnani, para santri-santri, para murid ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu menika kula saged sowan panjenengan sedaya kangge sareng-sareng kita menyelenggarakan doa dalam rangka 100 hari sedanipun almarhumullah Simbah Kiai Munawar Khalil ingkang mugi-mugi tansah pinayungan rahmat Allah Subhanahu wa taala, pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, dipun bales kesaenane dengan berlipat ganda lan dingapura sedaya kesalahane. Amin Allahumma, amin Allahumma. Sekaligus wonten dalu menika sabadane kita menutup acara selapanan malam Selasa nopo pon dalu menika dipun bikak melih alhamdulillah. Jadi mulai selapan yang akan datang sampai selosopon, terus insya Allah kita ngaos gemaos dalam ilul khairat geburdah lansak piturute ugi pengajian-pengajian sing mugi-mugi dadi nokulo panjenengan tambah saya. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ngemuti datang dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza marra alayya yaumun walam yastad fi ilmun yuqarribuni ila Allah fala burika li fi tulu'i syamsi dalikal yaum. Nek ana dina lewat, ana dina teko, teng dina niku Kanjeng Nabi kok ora entuk tambahan ilmu kangge nyedak marang Gusti Allah. Dina niku diarani kali Kanjeng Nabi fala burika li, ora ana berkahe sama sekali. Alias dina niku dina sial. Mergo ora entuk tambahan ilmu kangge tambah mendekat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dudu niku nisbate Kanjeng Nabi. Lah apa meneh awake dhewe Korea-Korea ngeten niki. Gitu apa nggih? Nek ngoten saben dina kita niku kedah nambah ilmu baik melalui kita tafakur maupun zikir maupun kita ngaji sing saged tambah cedhak dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah para rawuh ingkang kula tresnani, nek ana wong takon lho apa Islam niku mengenal ana dina sial, kula jawab kenal. Ning dina siale dina napa? Mboten kok bulan Suro, bulan napa melih utawa geblake apa? Simak geblake bapak, mboten dina siale wong Islam nggih kaya Kanjeng Nabi. Nek dina niku ora entuk tambahan ilmu gawe nyedak marang Allah Subhanahu wa taala. Dina niku diarani dina napa? Lan dina niki kok ora entuk nggih dina niki sial. Sesuk kok ora melih, ora entuk melih nggih sesuk sial melih. Sesuke meneh kok ora entuk meneh ya sial meneh. Lho kok ora entuk terus ya sial terus. Alhamdulillah. Mila, ayo kita membuang sial niku kanthi napa? Kita cedhak dateng majelis-majelis ilmu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bila badani poso teng bulan Ramadan sing kita di dalam satu bulan penuh niki sampun dilatih, dibiasake, dikulinake dening Gusti Allah iso mengendalikan hawa nafsu. Mangke metu teng bulan Ramadan mugi-mugi tambah sae. Amin Allahumma. Nun sewu wonten sing memisalkan
Bulan Ramadan niku diantara bulan-bulan yang lain sing jumlahnya dalam satu tahun niku wonten 12 bulan niku ditamsilke kaya dene putra-putrine Nabi Yakub alaihis putra-putrine Nabi Yakub ki ana 12. Ngejo mbok tiru. Nabi Yakub anake 12 genah-genah. Sampeyan kula duwe 8 wis ngelu. Nggih. Putra-putrine Nabi Yakub niku wonten 12. Di antara 12 putra-putrine Nabi Yakub niku wonten siji sing paling ganteng, paling bagus lan paling bagus akhlake. Rupane yo ganteng, akhlake nggih ganteng. Alhamdulillah. Kira do arang-arang wong ngene iki mau. Nggih. Kadang-kadang wong niku ayu ning kelakuane ya ndah. Wonten napa mboten? Bagusé ora karuan tapi akhlake rusak. Lho niki bagus akhlake ya bagus rupane. Nabi Yusuf alaihi salam. Mila Nabi Yusuf ditresnani kali napa? Nabi Yakub mergo bagus rupane nggih bagus akhlake. Saking Nabi Yakub tresnani dhateng Nabi Yusuf kaya ngoten sampai dulur-dulure niki do iri. Nggih. Mila penyakit iri dengki niku sampun nonton awit zaman Nabi Yakub. Kok sampean kula mboten mengikuti ketinggalan sampean. Mila ayo kita kembangkan bersama-sama. Amin Allahumma. Sing dulur mbek dulure, sing tangga mbek tanggane, sing kanca mbek kancane ayo do iri-irinan ben do ajur sisan. Gini apa nggih? Masyaallah. Nauzubillahi. Karena putra-putrine niki do iri teng Nabi Yusuf, Nabi Yusuf dibuang lapor teng abahe. Bah putrane jenengan sing asmane Yusuf dipangan serigala mati iki lho getahe bah wajahu bidamin kadib teko nganggo getah goro-gorowan lho Nabi Yakub nggih pirsa wong nabi kok digoroi ngene apa nggih lah terus sing dadekno Nabi Yakub sedih niku napa mergo ndelok kelakuane anak-anakku kok do kaya ngene kok ya nah ngene apa nggih sedih Nabi Yakub nangis sampai diceritakno napa susah ditinggal Nabi Yusuf susah delok kelakuane anake sing kaya ngoten Nabi Yakub nangis terus riwayat ngandakno mripate sampai wuto mripate sampai wuto dan di ana sebagian ngandakno sikile nggih sampai lumpuh masyaallah kaki lumpuh mata napa buta. Nabi Yakub sementara Nabi Yusuf sing dibuat niki menjalani kehidupan sing masyaallah. Susah dibuat teng sumur, ditemu wong, dadi budak, dadi ngeten, keri-kerine mlebu penjara, ning pungkasane dadi raja. Masyaallah. Lah wong nek susah niku ampun ngomel-ngomel dhisik kowe ora ngerti akhire piye. Ngene apa nggih? Sampeyan kok susah-susah sapa ngerti sampeyan sok ben gantino SBY lho sapa ngerti? Gini apa nggih? Susah kari-kari ini dadi raja. Lho, ngene wong susah kok aja ngomel dhisik. Urip kok kaya ngene susahe. Jare kon wiridan aku ya wis wiridan sampai tesbehku pedhot. Ning kok susah kok ora bosen mbek aku wong aku wis bosen susah. Urung apa-apa wis ngomel sik ora ngerti kari-kari ini lho sapa ngerti ora dadi pengganti SBY ku dadi menteri, bu menteri sekak apa-apa ora ngerti. Bila nek ana kaya ngoten niku Rabbi inni massaniya dzur wa anta arhamur rahimin. Kaya Nabi Ayub alaihis perjalanan Nabi Yusuf niku susah-susah keri-keri ini dadi napa raja. Lho, bulan Ramadan nggih ngoten. Kita susah-susah sabar-sabar mengendalikan hawa nafsu kita sing mau entuk mangan, entuk ngombe enak-enak selama bulan Ramadan siang subuh sampai imsak, kita sampai maghrib kita mboten kena mangan. Gitu apa nggih? Gitu apa nggih? Sabar kita melaksanakan perintah Allah. Mergo saking sabare melaksanakan perintah Allah, taat marang Gusti Allah, mila sakoba-obae wong poso niku pahala ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Turune ibadah. Lu turu kok ibadah. Mila ana sing poso ya turu terus. Ditakoni kowe kok turu terus lho iki justru ngibadah terus. Apane nek turune nganggo ngorok berarti ibadahnya khusyuk. Masyaallah. Nggih. Nggih. Masyaallah. Lah, ora rawuh
ingkang kula tresnani turune ibadah. Nun sewu abape wong poso ki mambu ora? Mambu ora? Mambu. Lha kok upama ana wong semaput iku dikriki ora waras sendangna wong poso. Tapi meskipun mambu kaya ngoten di sisi Allah mulia. La khulufu fami saimi atyabu indallahi min rihil misk. Bau tidak sedap yang muncul dari mulutnya orang yang berpuasa di sisi Allah luwe wangi saking minyak sing paling wangi. Masya Allah. Loh, abab mambu mulya, turu yang ibadah. Kenapa? Mergo abab mambu wetenge kosong. Wetenge kosong mergo ora mangan ora ngombe. Ora mangan ora ngombe mergo taat dhateng perintahe Gusti. Hal yang berkaitan dengan taat niku selalu berakhir dengan kemuliaan. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kula tresnani, Nabi Yusuf nggih ngoten kehidupane wong poso nggih susah-susah, mangke nek pun bodho, mlebu hari kemenangan dadi raja kaya Nabi Yusuf dadi raja. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek pun mlebu bodho wingi sampean melu bodho Jumat napa Setu? Setu napa Jumat? Setu niku bodho negeri. Nah, Jumat bodho swasta. Sampai melu negeri untuk pensiun. Bodho kok ana kemis Jumat Setu minggu ora ana sing Selasa. Model-model masyaallah. Nggih napa nggih? Nah, mergo do ora nderek Kanjeng Nabi, nek nderek Kanjeng Nabi niku sumuli ru'yati wa aftiru li ru'yati. Ha iku ru'ya dhisik. Delok sik dinguk dhisik. Nggih. Iku paling akurat nek ngangge hisab ki cemplong-cemplong ngeten iki wae. Gini apa gini? Ada abu gini, ada tau gini, ada macam-macam gitu. Terus diajari Kanjeng Nabi. Kalau ditakoni Bib, menentukan Ramadan dengan hisab itu bid'ah apa mboten. Kalau kondon itu akbarul bid'ah. Gede-gede ini bid'ah, Kanjeng Nabi nyontoni ngingok. Gini apa gini? Lah mangke nek bar ngingok, akurat hasilnya. Hadene kok fa'in huma ketutup mendoa. Diistikmal dadi 30. Ngene apa nggih? Genah aturane. Nggih. Amarga wong do golek bener-benere dhewe, ya ngono iki ana Kamis, Jumat, Setu, Minggu, untung ora ana fatwa kok Rebo apa Kamis. Kamis ngarepe ngoten kuwi. Nah, kemudian Nabi Yusuf menjadi raja dimuliakan oleh Allah sabadane melalui susah-susah. Sampai kula nggih ngoten, setelah menjalani ibadah Ramadan, keri-keri pungkasane insya Allah kudu dadi raja. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lho Nabi Yusuf dadi raja duwe rakyat. Lah kula dadi raja gadah napa? Sampai kula nggih duwe rakyat. Rakyatnya nopo, mulut kita rakyatnya, telinga kita, mata kita, tangan kita, kaki kita, kemaluan dan kehormatan kita, niku rakyat kita, badan niki negara nih, alhamdulillah. Nek Nabi Yusuf duwe rakyat iso merintah rakyate, sampeyan kula dadi raja yo iso merintah tutuke kon ngomong sing apik-apik. Amin Allahumma. Iso merintah matane kon delok sing apik-apik. Amin Allahumma. Iso merintah tangane kon berbuat sing apik-apik. Amin Allahumma. Iso merintah sikile kon nuju nggon sing apik-apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ha niku tandane posone dikabulke Gusti. Ning wong nek bar poso ora ana perubahan. Malah kadang-kadang ana poso mandek maksiat bar bodho bedal meneh. Alhamdulillah. Jarine tanggamu poso. Engko bar bodho wae. Kaya-kaya sing ora entuk ki mung nang bulan Ramadan ku nek bar bodho niku bedal karo pe dhewe. Naudzubillahi. Lah, poso nggih mboten kena, bar bodho nggih mboten kena. Lah, artinya apa? Puasa Ramadan harus membawa perubahan. Kita menuju dateng keadaan sing luwe apik, kehidupan sing luwe apik, leta korup dateng Allah nggih luwe meleh, hubungan muamalah kali sak padha-padha nggih luwe apik meleh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo kita iso dadi raja mengendalikan anggota tubuh kita untuk berbuat sing apik-apik. Amin Allahumma. Mugi-mugi diparingi kekuatan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Mila dikandakno
Nabi Yusuf niku sakbadane dadi raja, mimpin negeri sing makmur kaya ngoten, dulur-dulure sing tau berbuat jahat iki teko. Mergo mireng ana raja enom mimpin negeri sing makmur sejahtera, yuk awake dhewe sowan, yuk 11 saudara niki sowan. Begitu sowan teng Nabi Yusuf, dulur-dulure niku mboten roh nek sing lungguh teng kursi raja niku Nabi sinten. Dulure sing pernah dijahati, tapi Nabi Yusuf pirsa iki sing teko iki dulurku sing pernah jahat mbek aku. Kira-kira nek nalika niku Nabi Yusuf arep bales, saged napa mboten? Saged napa mboten? Mergo wis duwe kuasa dadi raja, ning Nabi Yusuf mboten bales. Nabi Yusuf mboten duwe dendam, kok umpama duwe perasaan dendam dibuang, Nabi Yusuf mboten bales. Terus Nabi Yusuf kepengin roh kabare abahe niku pripun? Takon kali dulure sing 11. Lho sampean niku anake abahmu ki jumlahe pira? Sing gedhe jawab ki jane 12, sing setunggal sampun sedo. Batine ati Nabi Yusuf goro kowe. Sing mbok omong wis mati ki aku, sing saiki Yusuf dadi apa? Ning ora dikandakno, mergo nek dikandakno napa? Dulure bakal wirang, bakal isin. Ngene apa nggih? Membuat malu saudara mawon mboten purun dijogo perasaane dulure niki wau, niki artine muamalah istimewa. Alhamdulillah. Kira-kira sampean ndak iso ngono kira-kira. Kira-kira kowe ndak iso ngono kowe. Begitu ndek kuwasa ya dulurmu mbok entahi kabeh. Alhamdulillah. Iki para nabi akhlak sing kados ngeten, niki akhlak nabawiyah, akhlake Nabi Yusuf alaihis. Nabi Yusuf takon dak, abah mungkin saya ikut pripun, oh sampun sepuh, meripate wuto, sikile lumpuh. Nabi Yusuf roh oh nengono abahku Nabi Yakub, meripate wuto, sikile napa lumpuh. Terus piye yo carane aku ngabari nek aku kise urip ben abah ki atine seneng. Mergo siti akeh abah iku kena penyakit ngoten, mergo susah aku ki dikonok nembek dulur-dulur. Nabi Yusuf ringkes kata menyelipkan komis pakaian ini kuno siji kendaraane dulur-dulur ini kusing sowan dislempet no pakaian. Begitu dislempet ke dulure daro balik jaran niki wau utawa keledek niku wau balik tekan daleme Nabi Yakub. Nabi Yakub saged mencolot saking amben. Le dawuh napa? Inilah ajiduri Yusuf. Aku kok mambu ambune anakku Yusuf. Nek isih ana ambune iki berarti isih apa? Isih urip. Gitu apa nggih? Iku ilmu permambuan. Ilmu napa? Permambuan itu. Isa nambune sing urip bela wong kuna niku nek ana anak kantil karo pakane, kantil karo mbokne. Bapake mbokne lunga ndi-ndi nangis, niku nek turu dinggoni sarunge pake sing rurung diumbah 50 dina. Nggih napa nggih? Cara wong tuwa-tuwa. Nggih. Angger dibantali sarunge pake sing ngampek niku wau, anake nek nglilir ambune ana berarti pakku nang sebelahe. Padahal ambune tok niku. Ha niku wong kuna. Lah, lajeng pripun diogoleki kali Nabi Yakub sumber bau niku saking pundi? Begitu kecekel kelambine Nabi Yusuf niki diambungi kali Nabi Yakub, terus diparingi dening Gusti Allah mripate sing wuto dadi waras. Nek ngoten tekone kelambine Nabi Yusuf niku nggawa keber sing wuto dadi waras, sing lumpuh ya dadi napa? Duh, mestine awake dhewe nggih ngoten, sampeyan ngaji nggih ngaji iku dadi kaya kelambine Nabi Yusuf. Amin Allahumma. Sampeyan poso demi poso dadi kaya kelambine Nabi Yusuf. Amin Allahumma. Nggowo perubahan teng awak kita, sing wuto-wuto iso melek, sing lumpuh-lumpuh saged mlaku. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dikandani ngene ana sing bantah, ora ana sing lumpuh kok bedo iso mlaku kabeh. Sing lumpuh mboten melu teko. Niki sing teng mriki niki do iso mlaku. Oh iya, nek urusan iso mlaku lunga pasar akeh. Urusan iso mlaku jalan-jalan mbek anak bojone kata. Ning urusan sikile dijak teko nok majelis lapangan, majelis pengajian abote ora karo-karuan. Alhamdulillah. Krumu masjid azan hayya 'alas shalah. Sikile dijak melangkah lunga masjid nggih abot. Iku jenenge lumpuh, Dul. Gina bagi? Gina bagi?
wong sing kena penyakit ngoten kathah napa mboten? Nah. Utane ya iso waras, oh mboten enten sing buta kok bib do iso ndelok kabeh. Oh nek ndelok omah sing apik akeh sing iso, ndelok wong wedok ayu meneh mendelik kabeh. Gitu apa nggih? Tapi sing dimaksud wuto niku ayo do melek mergo kata wong wuto dak iso bedakno ndi sing halal ndi sing haram. Gitu apa nggih? Mboten iso bedake iki halal iki haram dak ketok. Engko sing sugih nggih ngoten mripate wuto, ora ketok tanggane sing ora duwe, ora ketok anak yatim, ora ketok kiai sing perjuangane butuh dana, mboten ketok. Iku jenenge picek alias wuto. Alhamdulillah. Nah, muga-muga bar poso derek pengajian demi pengajian mangke utamane dengan mirengaken mawaid saking Simbah Kiai Maimun insyaallah saged dadi kaya kelambine Nabi Yusuf. Amin Allahumma. Membuka yang buta iso melek, sing lumpuh iso mlaku, dadi sregep ngibadah lan dadi wong awas ngerti di sing dilarang Gusti Allah, ngerti pundi sing diperintahke Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila mugi-mugi selapan niki walang selosopon niki sampai selosopon yang akan datang sampean saged dugi ugi ajak-ajak dulur sing kathah. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Insyaallah tambah kathah berkah lan kesaenane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niku mawon sing saged kula aturaken mugi-mugi manfaat kita mirengaken mangke mawaid saking Simbah Kiai Maimun sing langkung luas lan insyaallah sampai jam 2:30 mangke nggih Mbak Mon nggih. Matur nuwun jalan Allah wa iyyakum minal aidin al faizin al maqbulin ma'aridho rabbil alamin wa yu'idu alaina wa alaikum hadzal eid sa'id sinin ba'da sinin wa a'wam ba'da a'wam wa nahnu wa iyyakum fi sihhatin wa lutfin wa afiyah wa tulil umur fi ta'atillah wa ta'ati rasulillah ala hadhihi niyyah kulli niyatin salihah al fatihah صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والله الموفق إلى أقوام الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.